soal tobat mesti ditompo ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditompo. Mergo wis kadung janji nek wong tobat mesti ditompo. Dadi yo ditompo. Kok dosane ana hitungane meneh. Paham ya? Tapi ana ulama darane wajib ditompo. Alasane apa? Karena Allah kalau sudah janji enggak pernah ingkar janji. Padahal Allah wis janji nek tobat tem tenanan mesti ditompo. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora ana kecelok tenanan. Enggak dosane yo tobat. Nek kowe ngene kan enggak iso konsisten. Wes, oh ya mau pengin wangis istighfar. Robabon katut meneh istighfar meneh. Wes bar ngrasani kancane tanggane astagfirullah kok ngrasani dosa. Sesuk ngrasani neh. Tobat meneh ngrasani neh. Wes ngene wes. Mungkin yo ora bakal wali dadi opo yo. Dosa yo kok kebutuhan opo? Amit-amit tenan. Wong nak ora wali yo kebutuhan ora makan pokok sembako lho dulu jenenge kebutuhan. Ngrasani kok